L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Platform fa importeurs ona negara Suriname maringi layang marang Menteri EZ ona tanggal 28 Maret sing wis kepungkur mula non wis poton duweni hubungan konstruktif ona dina Kamis tanggal 31 Maret omtarani Menteri EZ ad interim Rishma Kuldeep Singh lan staf Menteri Bibes Albert Ramdin lan koordinasi tim plis. Hubungan iki bab tate ake kuciwane plis kanggo tumindak songko ekonomi sekontrol marang importer loro ingendi lengomangan sonblum dirampas ECD. Sakwise diteliti Open Bar Ministeri mutus ake lengomangan sonblum kudu dibalik ake maneh. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki sing dihormati nompo eksemplar buku judule Opsugnar Bapak Kunders. Buku iki sing nulis Shul Reisen, Andre Rader lan Roy Weggs. Bapak Roy Weggs sing nyuko ake buku iki marang Bapak Presiden Santoki ona dina Setu tanggal 2 April tahun 2022 ona Kabinet Presiden. Buku Opsugnar Bapak Kunders dunung ake keuripan nyambut kawian lan aktivitas Shul Gustav Amol Kunders guru lan sing juara ake guna ake poso seranan tongo. Penuruan kali Suriname bisa ndadekake pembangunan ekonomi negara Suriname. Fase ongko siji, penuruan tining kali Suriname wis putus. Putusane kali Suriname sing jerone 4,5 meter kudu tetep kaya biasane kanggo diterusake sak suwene 2 tahun. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.